Nah, iki Pak Ndewor saiki tak shooting iki wong ini mburi iki guys. Senengane ra gelem klambi kok jereke sumuk. Gila lor. Terus iki ngarepe di lagu tapi obong-obongi. Mengandung. Irihno Pak. Lagune beh kena copyright aku kuwi engko. Irihno Pak War. Sakne wong kena genduk. Kok ngirihno. Tak pateni lho malah. Oke, panik apa enak isis kayak Kapan mari nelek ngene iki. Tak wantem ada wedak teko dhuwur kono. Telah golek iya. Sopo paling buat ini. Jane ratu gelem klamben nyapa ta Pak War? Wah, somuk ya, Pak. Putih awake. ini aku roy ini sawah-sawah wong mari tandur-tandur. Oleh teko pupuk. Oh Pak War. Heeh. Hadiah pupuk ta? Teko Kapanane cat bangunan. Di Cina-Cina orang kaya klambine malah ngono kuwi ya Pak War. Iki kan CEO to ya, iki CEO menyamar wong iki. Asline CEO. Mu kok ora nggo mobiler ini mau. Iki juragan ya ini iki sak umbruk. Terah nyuwalah kok trae. Pak Bos iki malah obong-obong nang ngarepe Pak Ndewor wonge megawe ning kene. Ya kebeluken nang ngene iki carane ya Pak War. Ngono nek iki season kok enak. Ya nek wong penak dilut ora oleh Pak War. Semut-semut malah munggah. Lah iya. Iki terah bukane nganu ya guys, iki maaf ya iki terah wong kira tau gelem klamben guys rek awan. Nyapa ta Pak War gak gelem klamben? Somuk, guys. Guys krungu to guys, jere sumuk. Malah ketambahan iki ning ngarepane iki di gaekne diang. Sing sumuke ora njabane tok jerone iki ya somuk. Mulai kumat iki guys. Somuk njaba. Wis jane ketmu ngemal apa ta ra mari-mari iki? Ngemal nganu iki dolanan anak-anak. Lah iya rene mau jam 1. Saiki sik ngemal urung apa-apa ketmu panggah utak-utik konoan. Mambengi utak-utik woro. Ngopi sik Pak War. Wis ngopi apa urung? Kene-kene ya nek Pak Bos iki guys. Dadi ora mek goraku karo Pak Ndewor tok. Bahaya iki golek. Mek gur wong loro. Gek kuwi kathek nganu lho Pak War, kopi murni lho kuwi anggitmu. Lek nggae cetene lho iso sepruapate gelas lho. Tambahno banyu kran ngono lho Pak War. Ora tuku kok. Lah iki deloken kuwi cetene sepruapat gelas dhewe kuwi pirang sendok ae lek nyiduk. Kadung mantep, guys. Kadung mantep jare. Tenang, guys, rini oleh sing ngopi-ngopi. Los. Ya Pak War apa meneh lek karo tuku? Apa Pak War? Barongan wis bonus Bonus kopi bebas sampai sak jembung yo oleh. Iki tasmu sini apa ta Pak War? Tas. Ini duit. Ndelok duwite CEO iki kaya apa jane? Duwike akeh, guys. Engko dibuang. Iki Wis sakne. duit akeh. CEO e. Ayo. Senengane ora klamben niku lho Nebak guys. jeruk iki ning ngetan kene ya. Jeruk. Ya lumayan. Sik Pak War tak tekoni ya jawaban lho ya. Ya. Tenan. Ya. Ya. Apa pertanyaannya? Ya sik tak tekoni sik. Ya. Mu dimasakne apa karo Oh, bojomu? dimasakne nganu iki mau. Jangan bening, lawe gereh, Gereh. sambele sambel terasi. Jane bojomu ya tresno ya Pak War ya. Iya tenan. Tresno tenan apa ora ta ngono kuwi jane? Heh? Nah, Heh? golek ngono kae angel saiki, guys. Angel Langkah. ya. Langkah. Tresno 100% apa Wah, iya. ora? Dunia akhirat, guys. Biyen piye ceritane kok oleh mumun Pak War? Pokoke aku mancing, dhek umbah-umbah. Lah kok Ora entuk iwak, entuk umbah-umbah. Apa bojomu mudah kuwi. kae akhire tak cedheki. Tak cedheki malah. Sampeyan wis pirang tahun to Pak War melok aku ning kene, maksude megawe ning kene iki. Ya ora suwi gur akeh Kayak taun. Andre, akeh tahun. Kira-kira lek ambek Andre Oh, 11 12 apa oh, akeh Andre? iki. Kayak Andre, kayak gua Iki. sampah Andre. Iki cara nganu apa lek ngarani?
penunggu toko seni budaya Jawi ya Pak War. Gak tau rewel ya anake ya. Pinter manut ya. Nyapu-nyapu neh. Arepe golekne Iki lancing tir lek iki duk lancing lek iki bojone wong iki. lancing tapi enak tore. Heeh. Duwe bojo tapi kaya gak duwe bojo lek sing iki ya ta. Ya anu jahat susune. Bojone jahat jereke Andre. Sing ngomong Andre lho Pak War duk aku lho. Ya bojo jahat gak empeni ya. Iya to Andre iki jan. Kejam. Tapi ya Andre ya karo tuku ketan ya. Heeh, salah lho gak rene ya nyapa tinggal ae ya Andre. Gek kopine ndek ingke lho enak ya Andre mambengi. Tapi enak iki ya. Enak iki. Ya ora iso kono ya murni ya Andre. Ana jajane barang. Terus apa neh Andre ke ketan. Mantap ya Andre. Ki ndewor kok gak rene jere Andre lah paling wis Ngantuk. jalan-jalan dhewe malam jemuah jere Andre ngono lho Pak War. Iki dhuwure Pak War iki wit jambu iki, guys. Kembange akeh Pak War iki sesuk iso nguwah muga-muga ae. Iki woh perdana iki rong tau woh belas. Jambu citra lek ra Delhi. Jambune gratis guys lek panen. Panen gratis wis to sembarang ngene iki gratis pokoke. Wis ben akeh rezekine dadi ya sedekahe diakehi ya to. Malah ditambahi lho War. Mana bener tekan nang kamane. Tekon neh mandaan piye to ya wis mengganggu wong mau damel. Rono kan jikuk sampah neh. Jikuk neh Andre ra isik Andre. Wis bene klepep-pleken yo ning YouTube-ku Pak War sampeanku lek duwe YouTube ning HP-ne Mumun deloken ya golekana YouTube-e jenenge Dian Dava Family. Sampeanku mlebu ning YouTube-ku kene ya ta. Engko di-like terus di-komen. Terus di-subscribe. Subscribe pendek ngono ya. Sopo iki? Iki YouTube-e anu iki. Wong Sanggar. Dan Sanggar. Ndek iki kok gak rene ning ndi? Lek rene iki digangi guys, sesuk rene, sesuk ora, sesuk rene, sesuk ora ngono model iki. Iki mulai tandur wis mari mae. Tandure empun. Terus garek panene. Garek panene, garek ngemase. Pirang wulan panen ngono kuwi. Yes. Kurang lebih pokoknya kira-kira kinten-kinten berapa bulan. Lho lah iya aku ki teko kok malah mbok tekoni dhisik to jane. Tandur sampai panen kuwi lho Pak War pirang wulan? Yes, pokoke pari iki rada ya ora suwi titik lah. 3 wulan, Kira-kira Bu. Kira-kira bos. 4 wulan. Petang bulan. Kan kuwi dikai beras sing. Yes. Pokoknya panen mesti kaya-kaya diwahi bos. Gek tandur ya dibayar. Buatan Lho piye wong ngongkon wong nek lho mbayar. bayar mangan. Mumun ya melok sambil rejo niku Dik. Dia anu Melok sawah. sesak melok. Dandingi. Buatan melok. Dik gak melok. Dewi buatan melok. Teng griya. Enak men kancane kepanasan kok dhek malah klemah-klemah nang. Wah, aku iki pokoke seorang wanita itu tak jujung. Siki aku wis mari lek interogasi Pak Dewar gue mau tak akhiri sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Pak War. Dadah madhep rene Pak War. Dadah. Bos. Jangan lupa like, komen dan subscribe di channel YouTube Dian Dava Family.